Mas, Ana apa? kok bengi leren sih ya? Nyapa leren wis kadung ngombe jamu kok leren. Bendino keramas-keramasan. Ramas terus ramas salah, mbok engko nek entek sampune tak tukoke kok bingung. Sakno aku ta. Mesake nyapa wong padha penake kok mesak. Sewengi sampai membrangkang iso mlaku. Alah lagi brangkang we kok durung esot kok. Dijedang. Alah jeda-jedanan kaya sinetron jeda. Kayak pisan. Jaluk neh. Kepisan tok ya nanggung pindho rarae. Mbok ping 5. Mari pindho. Diluk gas urip. Lah kuwi vitamin kok penyemangat hidup kok. Gak oleh. Sampai abu, Mas. Apa kok tak gawe ning tukang urut kok bingung men. Dong ora.